Ora dadi gong, rono sajene ora dadi. Demite yo ora teko perano sajene. Oh. Wis sajen ki anggepe pakan demit ngono apa? Nek ora ngerti bab sajen takon karo sing ngerti. Ku ndak ndarani kuwi musyrik, nduk diarani bid'ah ngono kae. Kuwi ngerti sing sajen? Ora, takon ro aku. Sajen ki asline piye, Tru? Ayo nyediani penabuh-penabuh sing ngelih-ngelih ku. Ora kok pakan demit. Viral to, sajen ditendang neng TV kae. Ora meng nang TV rombongan bubar kok sajen kari wadah ditendang kok. Bubar kok sajene kok resi tendang wis ora nang TV kae, padha wae. Kok weruh wong nendang sajen nang TV melu ribut. Rombongan ki bubar kok kari wadah ya ditendang. Matur sembah nuwun. Semar ini gong, semar ini. Ah, dimik-dimik kae, genah nek nesu kae semar. Ora. Lho kok meneng wae. Ha iki nek wong papat iki pas iki. Ngedekake campur sarimini, wah aku sing ngegong, Bagong sing demung, Gareng sing nyaron. Aku tak sing tukang jukuk sinden wae, Tru. Takon ngurgen nek malah jukuk sinden. Sebono ngersane Ndara Abimanyu kang nembe medhun saka pertapan Saptwarga. Kae bendaramu kae. Ayo do disibo. Ya ayo, Pak. Yo. Nenggih Gantya Kang Pinursita ingkang kinarya sinambeting carita. Ingkang lenggah wonten madyaning wana dewasa. Putra Madukara Saitra Tanjung Anomplongkowati Raden Angkawijaya.
Raden Abimanyu Joko Pengalasan Gonggo Murcita ingkang nembe mandhap saking pertapan Saptawarga kadherekaken ingkang abdi repat Panakawan Ki Lurah Semar Badranaya Bojo Gati Dudu Anang Munung Marga Ewu Bugo Sampir ya Sang Ismaya datan kintun ingkang putra tetiga ingkang dipun gombaki den kunjungu pembayun Raden napa Ki Lurah Nala Garing Cakrawangsa Pancal Pamor Panenggak Kanthong Bolong Petruk Dubla Jaya Runggung Jiwan Yobel Geduwel Beh Ragil Ki Lurah Bagong Bawor ya Sang Kacepot sampun sawetawis dangu kendel wonten Dlanggung Prosekawanan sinambi midhangetaken Ocengu Kila ingkang saged ndamel renaning penggalih amung swantening manuksir gunting kayancing guling mulat ing ngarsa priksa pisanur kang abdi arsa paring pangandika keparenging dados pangudas maraning driya titi tundha gagating arang Trisundi winayang jakti kap
papat mangsa kalima candala mangsa kalima candala Patu pate ula lanang sasise sapi gumarang pangiriting kebudungkul begegek sadulita mel-mel bapa babu bendaraku Gus ndara kula ndara Angkawijaya kula sak anak-anak kula nderek tindak ndika panjenengan sampun mandhap saking pertapan Saptawarga kendel wonten mriki dos pundi ngendikanipun ingkang Eyang Penemban Begawan Abiyasa dhateng panjenengan Gus Kakang Semar kula kepara nyata aku wis wanana ngursane Eyang Penemban Begawan Saptawarga nggih matur yen to para pepunden bakal nganakake kawilujengan pahargyan dawuh pinanganten Kang Mas Janaka kelawan Diajeng apa Kang Mas Gatutkaca kelawan Diajeng Pergiwa Kanjeng Yang Begawan Abiyasa maringi pangestu marang calon penganten loro-lorone supaya bisa runtut nganti tekan kaken-kaken lan ninen-ninen nanging ndadekno kawuningan Kakang Semar dos pundi ora ketang sak kedheping netra calon penganten loro-lorone ngatunggal bakal nampa coba lha iku mila kedah sing ati-ati kula panjenengan muji dhateng Gusti Kang Murbeng dumadi supados ingkang raka ndara kula kekalih saged dhaup astrolumiat pancen tiyang niku saben gadah gegayuhan mbuh gedhe mbuh cilik mesti wonten cobane coba niku werna-werna gandengan ingkang Eyang pun sampun ngendikaken bilih ora ketang sak kedheping netra bakal wonten cobanipun lah menika kedah sing ngati-ati lan waspada sing pokok ampun lali ngibadahi sing tekun nek wis tekun bakal entuk teken nek wis entuk tekan bakal tekan sediane nggih niku wau nek mboten ati-ati iso ketekuk-tekuk niku Nolo Garing Petruk Bagong apa Pak sing padha prayitna ngati-ati iki bendaramu wis mudhun saka pertapan Saptawarga ngendikake ora ketang sak kedheping netra bakal nampa coba iya Kakang Semar pinangka kanggo nolak bebaya ayo saiki direwangi nyuwun marang dewa kang akeh jagat aku arep nindakake tapa ngrame ngerti ora kowe Pak tapa ngrame aku ki wong tuwa tegese tapa ngrame iki tetulung marang sapadha-padha bebasan ngenehi pangan marang wong luweh ngenehi banyu marang wong kengelaan ngenehi panas marang ngenehi kudung marang wong kepanasan witapa ngrame yen mekaten kula ugi badhe nderek ngendikanipun Ndara Angkawijaya kula rewangi prihatos kula nggih semanten ugi Gus kula ugi badhe nderek prihatos piye Kang Gareng aku ya arep tarak brata mati raga ngewangi Ndara Bagong betah ora wis aja kuwatir tak rewangi terus ha niku
Mongko wong priatos niku werna-werna, ya kudu betah ngelih, betah melek, betah mlaku. Yen kiat nglakoni telu-telune tunggal niku wau gedhe pengarep-arepe. Iya ya Kakang Semar, ayo bebarengan nindakake kabeh mau supaya kanggo nolak bebaya pacoban bisa wal. Pekaten Gus Ndara Angkawijaya. Nutinang Karangabang nagih utang-utang pati ludira wutah kang manyembor nyambor gagak rimang muni bangun ana padang dudu padang ing rina ana peteng dudu peteng ing wengi ya iku peteng ing antaka ya iku peteng ing antaka Cinarito putra Madukara Raden Abimanyu nindakaken tarak brata mati raga sidakep sinuku tunggal nutupi babanawa hawa sanga patitis gagra usika gagra balung usika kulit rapete balung kelawan kulit sanepane sampun manunggal antaring kawula kelawan Gusti nyidhem rasa pancandra panca tembung lima ndriya angen-angen ana rupa datan kapirsana swara datan kapiarsa gandha datan kaambet rasa datan kapenggalih patang perkara ingkang biningkas amung sajuga ingkang sinidikara jangkeping gangsal pekawis ayo keplaing pambudi plek mati-mati ngadeg sajroning urip ketrimah ingkang dados Panuraden Angkawijaya nanging Noyanayu Baskara kadhi mangsa sinten to ingkang miling-miling kadya jangkung mider-mider kadya kinjeng kang tanpa sesotya Nalendra Tanah Sabrang Prabu Gendro Surapati ingkang ngangkelang jagat angkelangkungi Raden Angkawijaya ingkang nindakaken tarak brata mati raga satemah plak kami dara mboten marang eling marang Purwoduksina Ismunyo kamanungsan liring kodi kamantian lono kungas Dewa aku njaluk urip dewa aku aja tok gawe lara awakku wah dewa dosaku apa luputku apa aku ora ngerti kentang karo kimpule kaya melu Kang apa lung awake dhewe kok metu saka njron gawan awake dhewe iki mau ning jero kantong salomba sing digawa Gustimu iki lah kok Gustimu teka-teka tiba awake dhewe mencolot metu waduh dewa aku njaluk urip nganti awakku ora iso obah Ojo pasang walat karo aku dewa, aku tulungan aku njaluk urip. Truk, apa Kang Gareng? Ana mak grubyuk mau tiba nang ngarepan kae.
Kowe do sambat bengak-bengok kae mbok ditiliki terus. Walah. Apa ya Kang Gareng? Dewa aku njaluk urip aja tok gawe sengsara. Aku njaluk urip aja tok pilara kaya ngene. Kowe aja pasang walat karo aku dewa. Genah nawe dhewe iki sarep mati lho. Las tandha tengarane lha kuwi malaikate wis teko. Wah. Padake malaikat aku. Man robuka. Lha ora ditakoni tenan to lho gawe dhewe. Padake malaikat e. Gus, apa Petruk? Wonten tiyang nandhang sengsara. Niki nandhang kesrakatan. Mergo nglangkungi ndara anggenipun nindakan tarak brata mati raga. Ketrumuh Panurina Randarangka Wijaya. Nglangkungi ndara Wijaya plak Kamidara. Kowe ana pangapura janjur angganggu gawe. Dewa aku tulungono. Wis iki. Lah iki bangsane apa? Iki sing pasang walat. Oh, dewa aku njaluk pangapura. Aku dudu dewa aku. Kowe dudu dewa yen ngono kowe pendhita lagi nindakake topo? Ya dudu pendhita aku iki. Nek ngono kowe iki raja sinatria pasang walat dudu raja, dudu ratu. Pancen aku dek durung suwe lagi wae bar dilantik aku. Dadi ketua Karang Taruna. Nek dilantik dadi lurah udo ketua Karang Taruna. Aku njaluk pangapura yen aku dosa karo kowe njaluk pangapura yen kowe pasang walat wana saking bebaya iki. Tak wene pangapura. Sing pasang walat dudu aku, ya kuwi ndaraku. Ndaraku wae ora pasang walat, ora pasang sengkala. Ndaraku ora tau pasang kok. Tak wene pangapura ning siji penjalukku, ora kena ganggu gawe ndaraku sing agi ndake tarak brata. Ya wis aku manut, aku ora bakal ganggu kang ditandakake bendaramu. Wis. Tak wene pangapura urip. Sing isor kae njaluk pangapura apa ora? Yo aku yo njaluk pangapura. Bayar. Wela. Bayar piro? 50. Waduh ora nggawa. Selawe yo arep. Selawe yo rek. Nek ora nek pepet-pepet 5.000 aku ya arep. Tak nggone tuku papir sesuk. Nyo iki dewa nylekutis iki. Wis tak paringi pangapura. Nika sampun, Gus. Yes. Yen pancen kowe ora bakal ngganggu gawe tak lilane kuwi bisa tangi kaya Sang Hyang Kalana kalaya takut maringkut siungnya kang mawingis wingis netra kocak mundar mandir wis tunggur jagat manik raja dek. Lah iki menungsane sing pasang walet. Gedhemu cilik, dhuwurmu cendhek, dedeg piadekmu ora sepira apa. Bisa gawe cintra aku. Ayo ngaku jenengmu sapa? Kowe yen takon karo aku putra Madu Karasetra Tanjungan Nomplongkowati Angka Wijaya ya Abimanyu. Abimanyu. Kowe sapa teko-teko duka Yayasinibi? Ora nrimakake banget. Akate kuwi menungso tarak brata kok iso pasang walat Nalendra terang bulan jagat Prabu Gendra Suropati. Dinggo nebus keluputamu, manuta tak rangket tanganmu, tak serimpung sikilmu, tukel gulumu. Yen kowe bisa nyekel aku, ayo Bejongko Wijaya Gendra Suropati lena pangendhep. Ah iki perganing batimu.
Cilaka ki awake dhewe. Traya lunga sak lunga nderekke Ratu Gustimu ki agar kepethuk Petruk dan kawan-kawan wis padha karo kepethuk copet pasar, Kang. Ngati-ati. Saiki ngene supaya ben aman. Sarungmu sing anyar, jaketmu sing anyar, klambimu sing anyar dibuntel kacu dadekke siji karo tekku. Benek kepethuk Petruk menaman karek ngulungke ngono lho. Wo, lah cilaka iki. Ya ora rene tenan to dirasani. Oh, Pakde. Oh iya iki. Pripun kabare Pakde? Ya Allah, Pak mujimu slamet rono alangan sakwiji apa. Pakde, lho kok mrebes mili kepiye kowe iki? Napa Pakde mboten nampi pawarta? Lho kabar piye? Bapak niku pun mboten wonten. Wis. Padiku Semar mati. Nggih. Wis pirang dina? Antawisipun 3 dinten mriki. Wah, lara kabar-kabar. Ya wis nyoh. Tak sangoni nggo tuku banyu 500.000. Nggih, Pakde, lepat kula nyuwun pangapunten nggih. Bapake mati wis nganti 3 dina ora kabar-kabar. Kantenan suasana repot, Pakde. Nyuwun pangapunten nggih. Ha wis ngono. Apa, Truk? Entuk 500.000, aku ngapusi bapak mati. Wah, lah nangis. Pak Gedhe. Ngopo nangis? Kula pun kelangan bapak. Aku wis dilapori karo adimu Petruk. Nggih, bapak kula tiyang sepuh kula sing kula pundi-pundi kok meninggal dunia mendadak lho. Wong akeh nabuh kendang kok terus delosor mati. Malah pirang dina sebrene pun wonten 5 dina. Lho, Petruk mau 3 dina iki kok 5 dina. Sing bener iki kula Petruk ki ra ngerti hitungan kok. Delo meneh ajeng kula 7 dina niki. Nyo. Tak kei duit 500 pinangka gantine tuku banyu. Wong tuwa mati ora ngomong matur nuwun Pakde. Lah nuwun Pakde. Lah iki meneh bapak modar. Cenanakan iki. Adimu mau apa kakangmu wis do ngomong, "Nggih, bapak niku empun seminggu niki." Lho. Jare Petruk 3 dina, jare gareng 5 dina. Tak kandhani Pakde. Pertama mati nggone Petruk ora kasan pindah ngene gareng. Terus entuk 5 dina niku 7 dina pindah ten kula. Le mati ping 3 Semar niku. Weh, duanmu. Wis pokoke percaya kalih kula. Anak sing cerak kalih Semar niku namung kula e. Endi tuku banyu? Waduh.
Iki nek ora tak padha role kene gareng iki nguyak aku terus nyol 500. Nggih. Sok meneh nek ana kedadian apa dadang apa iki. Telepon. Aku ki yo duwe HP sing metu gambare didulit-dulit ngono kaya sisa padhemu iki. Modern aku. Apa telepon apa WA apa streaming nggih matur nuwun nggih Pakde karang wong tuwa sing dipundi-pundi ora ana. Iki sing bener iki Petruk po Bagong po Gareng. Anak-anakku do entuk. Wah kene iki isih urip. Lah tak jaluk itu kon banyu malah minggat. Atus-atus mawon Gus. Ratu Gragas